pundhut garwa. Kowe gelem dadi bojoku, Nun sewu. Tiang badhe emah-emah. Badhe mangun brayan menika kedah mawi landhesan tresna kinresnanan. Nadan panjenengan tresna dhateng kula. Ning nek kula sethithik kemawon mboten wonten raos tresna sing kasar dhateng panjenengan mboten badhe kelampahan, gesangipun ing sak mangkenipun manggihaken ayem tentrem. Ayune tumpuk dasar manis ayu lempung Kanjeng Adipati, panjenengan menika mboten lingsem napa pripun to? Panjenengan menika dipati ing Blambangan, disembah kabeh kawula ing Blambangan, Narapraja ing Blambangan, kok lekas panjenengan kaya jatilan iki lho. Apa ra isin? Adine pati kaya ngono ndah kawulane. duh wong ayu gandes luas merati. Wis angel. Eh? Angel tuturane nek ngene iki. Pait. Aku kaya ngene iki tak rewangi meguru ning gone Mas Sutarto. Oh, dados panjenengan anggone duwe lekas sing kaya ngono kuwi meguru ten ngene Sutarto. Dados panjenengan duwe trekah kaya ngoten niku to? Piyambake ngendika aku bisa keturutan nanging nek aku wis kelakon ngerabeni kowe. Monggo prasitaning manah kula. Kula badhe masrahaken jiwa raga kula, pejah gesang kula, katresnan kula, pati urip kula kalian priya ingkang dados gegantilaning manah kula. Priya sing kula tresnani, sanes kaya panjenengan. Manuta sira wong ayu sunban Boten. Manut ya? Boten. Manut. Boten. Manut. Oh, kan bisa.